Oh gak ketok. Kok kene ra ketok. Sapa Sanju to? Oh ya Allah bintang tamu lagi. Ket subuh mau ndek kene. Ndah, oh ta demong. Gak beto. Gak sek aku petuk nang kono nang kene to. Kok panggah sandale jepit nek gak ono koloran ae. Gak duwe klambi jajal kok ono to ngono kuwi tukokno. Soalmu ngomong kuwi to to. Walah, Sak lemari paling. sik yo. Perkenalno jenengmu sapa dik sing asli. Sing asli. Heeh. Mas Andi. Mas Andi Brilian Aril, panggilannya Gesi. Lah kok adoh men to? Mas Ya Andi. namanya Gesi Asli, itu kan asli, jenenge asli sik sapa jenenge asli? Wo wedok. Hati-hati Ya Allah cucu. untune. Lah kok lambene kaya ngono. Sek bibire aja untune. Sing halus to, Jen. Loh, Ya dengan- Allah, lah rupamu Untu di kok bibiri ya iki. kok malah ayu ngono rupamu. Sik piye, Mang? Sik asline jenenge sapa? Gesi. Desi, Andi asline Brilian. asline. Mbak Gesi. Aku mari tas maca aku ndingi. Aja kakean meringis untumu abang. Dek, nganu Mas, kowe beroleh pasien nang ndi? Pasienmu nang ndi, Mang? Pasien nih, neng rumah sakit jiwa numpak ambulan. Rakode. Kowe lek ning dunia budaya iki isomu apa ae? Heeh. Karnaval. Duh, Oga, J. isamu nyapa nyanyi Tekolan, apa Ji. joget? Apa salto? Anu banteng. Wong banteng isone malah nemen. Aku Oh, malah nemen. Jambu kluthuk pas buatnya apa, Ju? mendem rasa, mendemo, meletre asik. Sepenting wong edan kuwi bebas. Gak les salto gak iso aku. Salto gak iso, Isone isamu bantengan. apa? Isone bantengan. Oh, Mbak. banteng, Oh. banteng. Ya wis isone banteng. Sampean kuwi dari dukune, aku sing ini to. Oh iya. dukun. Heeh. Lah kayak bantengane dijupuk kae lho. Oh lah. Iki bantengan limusin ndase kuning. J, madhep rono no, J. Lah, aja kesadap. Ayo. Ayo tabono bantengan, Mas. Heeh, sik disampuri sik no. Gawe sampur sik. Lah, heeh. Aduh. Sing apik to delok ra ketok Saya iki bahasa- motone. Bantengan ramaca. Sawangan sih. Bantengan kok ramaca lho. Dipasne sirahe to. Mosok motone mbah. Sik Ju. Sanju. Bantengan kudu maca, ireng-ireng. Jumono, dibacai sik Ju. Apa? Sik. Hei, bantengan yo nggih ireng-ireng to. Ben kereng. Kepanggah untu wong sasarane yo. Lah ngono lho sing kereng. Lek mlaku lah, lek mlaku sing kereng lah wi banteng. Mlaku lah. Beh. Oh ngono. Sura. Sura. Diparingi dalan, Mas. Sura. Aduh. Lah mosok banteng lek ngeplekne ngono to. Aduh. Ayo nang. Melilik matane. Bantengan
Hop. Bantengane ape maju gak sih? Enggak. Bener. Hei, bro. Bantengane dekeken. Hei, Aja mbok gotong. kowe ngabro. Lah wene ngene iki ujung banteng. Kuwi iku wedhus. Banteng ngabro. Nek ngene ku mah ya wedhus. Ya ngabro banteng. Ayo ngabro ya Jalo. Tak lawan tabuhan, munggah. Lah ayo ya bro langsung. Sanju. La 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 la. Lah, lah. Hei, hei. Hei, hop, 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 hop. Hop. Katro iki aku banteng kalah karo menungso. Bantengane diantemi. Banteng kalah karo menungso iki lagi karo iki aku. Hei, banteng iki sing galak kereng. Sing kereng Ju. Tak omongi. Biasane banteng idek iki ngepruk ora diantemi Ju. Lah sing kereng ngono lho. Nah, Lah kuwi persis banteng. sing kereng ngono lho. Sing kereng Ju. Sing kereng. Matane melilik. Melili aja. Heeh. Wi lo ketutupan wi lo. Oke. Rambutnya benakno sik rambute. Dike metu. Lah ketutupan rambut wi lo. Walah wi mang. Tak kirane asli. Bantenge jebule botak. Bantenge botak kena PMK lho ngene lho. Asli wi mau. Lah kok kayak Naruto kowe. Ayo. Wis sampure gawekno sirahe sik. Dah, sik. Bene matane ketok, gawe ngene iki ra ketok, matane ra ketok. Lah ngono. Lah, ngono lanjut. Sing kereng dadi banteng. Lah banteng kok ngereng. Ayo tarik. Ayo. Langsung. Matane melilik lo Ju. Sudah. Sanju. Kok muter-muter dia kono tok aja mau. Sudah. Lihat diambung, diambung. Heh. Iki milik umum. Kowe banteng aja hohohi ya. Banteng kok embung. Oh dicium. Banteng kok gak ono banteng embung. Banteng kok nafsu iki po. Ju, Sing gagan Ju. wis gak pantes kowe dadi bantengan. Ayo. Kowe liyane banteng apa? Awakmu sing pantes sih sing suwit-suwit Ju. Gano. Oh ganong. Ganong, Ya, ya. ganong. Kayak ganongan ganti acara neh. Wong Lah mending ngepang. jaran ya. Sak Ngepang iso jaran. to? Ben jaran malah apik. Jaran ganongan wis sak dhewe. Heeh. Ngepang ae, Ju. Ya, heeh. Ju wi lo melorot kabeh wi lo katokmu dibenakne sik. Katokmu njokno sik melorot kuwi lo Ju.
Lah, Karena wis sempakan ora? wijane sing mbok gembol wi Wale. apa wi? Wale. Sing mbok gembol wi apa? Ali-ali. Duk, Jabang bayi molen. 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 Ake. Wake. Jupuken sik. Akekmu wi jupuken sik. Oh ya senterenane. Di aki, ndang. Aki yang dituduhno. Wah. Watu apa ya? Kamu ijo. Bu, cium dulu, cium, cium, cium ju, cium. Cium. Lah. Wes gak iso turu iki engko jelasan. Ngoten Ju, gak iso turu. Heeh wes. Kopi goblok. Lah kopi. Ya panas to ngoh, cengoh. Wih. Piye lho wih. Mbok disawang lek raup iki. Kopi nggih raup ya panas to. Wi kopi le. Panik aku. Wedi kambune kecil. Dadi kelamuti kok weh. Ayo jangan, Bang. Oh, jaran. Jaran. Jaran, heeh, dek ape ngepang. Cia. Ora enek rambute ae kok. Oh, pancene botak. Kok ya digawe neh rambute. Nek, Ayo, ayo. Monggo penontonnya sing wonten ngajeng kulaturi lenggah kemawon. Rasane sing iki ketinggal. Warga Mayakara original. Ayo. Os, yo. Os, halo. Halo, halo, Gulung, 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 gulung. Mayak karo oris, nek gulung kok ngono to, nggih, Bang. Gulung. Piye to, Nji? Hop, hop, hop. Gulung kok ancang-ancang. Oh perang, perang, ayo langsung perang. Oh, perang celeng. Ayo. Ayo kabruk. Ayo. Jar ngono. Jar Warga Mayakara original. Aus. Ayo. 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 Terus. Ambruk. Woi dadi. Ayo. Woi dadi ju. Woi dadi. Dadi. Oh, ambruk. Oh, dadi. Tambah Jawa, tambah Jawa. Tak kena. Kesurupan kuwi, Nj. Tekonan Nj, demit ngendi, Nj? lho dadi cah kuwi mau. Ujungnya di ujungnya. He ah. Os. Ya Ju. Bah, ini bah. Logo bah. Logo. No. Ngadep rono no, Mbah. No.
takon sik. Aja guyang-guyu tadi Lili. Dadi aja guyang-guyu Ju. Eh. Iki dadi temenan iki. Mbah. Kuwi dadi tenan wi. Tekokno sik. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam ngono. Aja Waalaikumsalam. asmanipun sinten, Mbah niki? Sukadi. Oh, Sukadi. Tekokno omahe ndi? Dalemipun pundi? Sumber Sari Tarokan, Mbak. Oh, mriki. Nggih, Mbak. Lah sampean matine kena apa, Mbah kok dugi mriki kok sampai iso mati? Meninggalnya secara tidak wajar, sudah tua, pikun, sakit sampai meninggal, Mbak. Pikun sakit. Meninggal. Lah sakitnya iku napa, Mbah? Sakitnya tuh di sini. Ki demet sakit gendeng itu Cai. Endi pikon ra iso mateni, Ju? Lah ya matimu mergo apa? Dewe. Kok mati dhewe? Lah ya mbuh tabrak truk apa ceblok kawit nyapa? Meninggalnya sampai jatuh sakit di dalam rumah, Mbak. Lah ya. Lara apa? Kendat. Larane apa? Kendat, bae Oh, kendat. kendat. Oh, alah. Dadak pikon kakean acara demet iki. Kendat gara-gara apa? Oga, iki cek matine kendat kendut. Kendak kendut. Mbah sampe nyuwun apa, Mbah? Nyuwune Renorno. Duh, Ngombene banyu kembang, Mbah. Oh iya kembang Jek, kembang. Kembang. Oga, iki banyu umop. banyu mop. Ngombe banyu kembang dah ombenan. Ben tambah Ngombe saiki. cantik, ben tambah cantik. Lah, Mbek. tekokno, njaluk apa neh, Mbah? Nyuwun apa neh, Mbah? Gedang. Oh, gedang. Gedang. Gedangnya gedang apa, Mbah? Gedang siji sak lirang ben iso mari, Mbah. Oh, gedang kluthuk kae ta. Ya, gedang kluthuk plaswotnya enak mendemolir, rasane gede dur. Oh, alah. Jauh gedang kluthuk iki efeke ngono kuwi nje. Kaya ngene iki. Mas aja ngombe gedang kluthuk, efeke kaya sanju. Setengah-setengah. Penake rodok setengah setia. Setengah setia kuwi apa? Selalu dekat rindu di hatimu. Tekan dindi. Pak, nyile bedel tak ngene biye ndase iki, Pak. Angel disamaken mau. Nyapa ritual apa iki? Mana boy Samsudin iki. Wes, Tambahan to. piye? Mari kong, Mbah. Dilukas ben. Ayo wis ndang diulih nih. Ditambani. Kok nambani bapak kuwi lah. Tambani sik. Mat. Hep. Tambani sik iki. Ayo nggih ndang diulih Mat, nggih. tambah semat. Menyani tok. Lek nyekel yo mak plek aja anggang-anggang kaya ndemok batang. Ayo sing plekno lek nambani sing plek. Ayo. Mane lek ndemok ora gila ngono. Woyo, tombole diputer. Wes, mari. Lho, Bisa salto apa ora? Nyanyi apa salto? Nyanyi apa? Pecah 1000. Bisa apa ora? Iso. Oh, siksa kubur ojo isine Mayangkara lho. apa lagune? Aku gak isi lagune pecah 1000. Oh, pecah 1000. Sing penake nggih hiburan kagem masyarakat Desa Sumbersari Tarokan Kediraya. Heeh. Ya. Ah, pantungi wong. Sik. Desane ndi? Werep nyanyi pecah 1000. Iya. Iki gawe nada apa? Nada B, Mas. Apa nadane? Banci. Wah, nadane banji. Ayo wis. Ya wis, cepet to peh sini-sini. Ayo Mas Arya. Yo, bocah ganang ayo kita goyang lagi yuk. Goyang. Iki karo pegon apa karo kono? Vega bagiannya rogo, aku bagiannya Mayangkara.
Yang penting menang sukses tanpa ada apapun. Pokoknya aku gak kenal Vega. Vega ku elek wis elek. Diiringi pegon apa dangdut kok teko rogo. Dangdut. Oh dangdut. Dangdut ini jaluke rono. Mas Lah, dangdut kae. ya. Aku gak seneng rogo, sudik aku. Nganu Mas YouTuber kok dipotong ya? Ya. Iki rada gendeng iki. Aku rapi. Pegon apa dangdut? Lagune sampean diiringi pegon apa dangdut? Dangdut. Heeh. Lek dangdut nadane B. Ya. Jaluke rono. Ya wis, nadane B. B apa? BH. Iya, oh behandas.